becik nang omah bae miseni waktu sing ana aja disit mengendi-ngendi stay home stay safe. Ayo netepi sing uis ana kabeh kanggo awake dhewe kabeh. Don't panic, don't worry sing kelebihan. Stay home, stay safe. Matur suwun ku kanggo srengenge. Matur suwun ku kanggo dokter lan rela. Kabehsi bisa ketemu omong sing ditresnani ase. Ayo netepi sing uis ana kabeh kanggo awake dhewe kabeh. Don't panic, don't worry sing kelebihan. Stay home, stay safe. Matur suwun ku kanggo srengenge. Matur suwun ku kanggo dokter lan relawan. Matur suwun Marco KBSI bisa ketemu omong sindi terus nani. Matur suwun ku kanggo srengenge. Matur suwun ku kanggo dokter lan relawan. Matur suwun Gusti kanggo dina iki. Marco KBSI bisa ketemu omong sindi terus nani. Yeah. Asik. Ayo kanggo sedulur kabeh. Lama biune kaki ninine eyang lanang eyang wadon lebih becik nang omah bae. Orang sadunga-dunga lebih aman gue nang rumah lan sedulur nang perantauan kabeh aja pada balik kabin disit lah turuti peraturan pemerintah ben keluarga pada sehat kabeh.